Iya. Ya, wah, jan. Kiraku kawitan citra Uncek ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek ngowe uncek. Mbak rokok apa ya? kok pulen? Bohong to. Hah? Kok telo ta iki lah tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, mrene kok dawa men. Nano. Aku tak Kayak rokok. uncek. Enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Leh. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinden nyambi nembang ya boleh. Benten kalih Nggih, riyen. no. Lho iya no, kiraku. Terus terus. Mereka suami taan Niken ki cara wayang napa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gede dhuwur. Lah napa? Sri Kanda. Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi ki pawakane miwing mlakune ndangan. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor ki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh. Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Sapa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek kuwi. Aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika ning Wirata jenenge Niken Salindri. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah mblora kaya Salindro ra melu kok. Niken Salindri. Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune sapa to? Nya digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro ta jenenge. Sandale anak ini kan mau gawa, adik ini kan mau gawa ku lho rumah aku kobong. Rasaku. Aku apa Aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tahu tak bong ning ngono buwi ngongkone endi ki kene endi. Nanti kene karpet iki kobong kaya wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Ngregeti. Sapone. Ode, anggrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok maktut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge Tut tok. Rumasaku. Nyapu sing arep disaponi iki rokok. Ora Arep iki. dirang-iring digawa. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki nek asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asine? Angenteni. Angen. Lah mosok angen teni. Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Baik sing resik lho, lek ra resik bojomu blewok. Terus. Ampun. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya.
rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong ngersakaken sedya tuhu kalian kutut manggung. Nah, Bagut. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane niken modele kaya niken iki bojone ngono rek sajake lek mung gatekne ngono Lah tenang. wetek aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger Rase. warase. Terus elingayen laler tok Pak Mulane adusa. Arep Menyek. angkat radus. ngono yahene iki hawane adem ki laler ki ya ndelok wayang. mboten kula mau ketemplokan malek uncek ngono lho malek Lah, laler uncek ki rajane laler kok. Aku po batang. Ora lah. Ya, elingayen taen teni ya. Kledang, Kledang. lakae Unceke bocahe Oke. Tibake tak anteni napa impenku? manut panjenengan wong bengi iki saorarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Wehi kebebasan. Impenku ya kenek, tak enteni ya kenek. Manut panjenengan. Tak enteni ya. Nggih. Oke. Ya. Aku kuwi ta. Salah, Senes. salah. Tak enteni sing ndi? Tanteni timbuling sisila. Nano. Kuwi ta. Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek bener-bener. mau bengi kuwi wae lho. Bawane Ya, impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Oh, iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih. Ya. Fotomu. Krungu umang notok Kari.
Yes. Hilang jebul Yut. Niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Uncek, alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. ning Dadi apa-apa eneng. kok multimedia. Multimedia Multifungsi. Ya paling ora Aku oloran. Inggris, aku. Oloran, apa kuwi? Oloran. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Lihaten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten Oh, niku. matan. Luwih mie goreng, mie rasa, ngoten. Nggih. Luwih mie rasa. Ya. Aduh, impenku sewitan katamu tega meringatku kabar Oh. Teater tetembakan impenku warga masyarakat Mapare Mboto Sida Mulya. Swanten saka genduk bocah ayu Niken Salindri. Unjuk marang keluarga Agung Pak Nardi. Juga Udi Jaya Mulya. Anggenipun tasakuran tutup giling, tutup popokan manggi berkah lan karahayon Allahumma. Amin. Awas! Wangan joget tak bagus. Ceki raja joget. Ayo, video po. Dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Besus ning pantes. Kadoan kaya bayangan. Ora ketok kae. Dadi ketok pantes. Ya. Trik. Salah. Trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no kok. Blak tung tak.
Terima kasih Cahayu. Wah, Niken Iya, Salindri. Mbak Niken, Iki Salindri. acarane pirang-pirang kok Niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbacut. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinongo. Ya donga dinonga kaya uncek Mas ya suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok aben dino petuk gen TikTok. Mas aku. Tapi gliak-gliak watone kecandak.